Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan Tetian Protoseno Gelang ali-ali Sanduli kanggo tombo Nembang kok parisuka wonten ing lagon mohon izin kali Bapak panitia nggih Bapak Lasiono sareng kalian Bapak sareng Lusiono sinten Pak Lasiono nggih sembah suwun sing wis karaya-raya nimbali pagelaran ing dalu punika mugi-mugi beliau panjang yuswa sehat walafiat amin mbok pilih wonten pamundutan Bapak monggo sareng monggo Pak nggih nah turuk nah iki kersanipun tindakipun bapak-bapak lololong Kawonten Pak Didik nggih wonten dawuh Pak cuman monggo menika nggih didhawuhi Pak San kan minggah nggih mboten napa-napa badhe ngersakaken nembang menapa kalih sinten napa piyambakan nggih duet mawon Rara Jonggrang oh nggih kalih sinten Bapak nulis Mbak Santi mboten napa oke monggo Mbak Santi Mbak Dik monggo Mbak oke karena Mbak Dik malah jenengmu sak anyar sore Santi Dik kita sambut ada Santi Dik ayo Mbak Dik Rara Jonggrang nggih Sugeng dalu Bapak Sugeng dalu Oke alhamdulillah panggih malih nggih nggih Mbak Santi yo diaturke yo Rara Jonggrang yuk Sewu Pak San Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko bantu kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kudu rampung bila pati kang Mas Prabu Kupala sedo labuh ing Wonosegoro tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Joko Bandung aku terbe bebono Candi sewengi kudu dadi ya Jonggrang panyuwunmu tak turut Cahya Nuswantara ya Jonggrang panyuwunmu tak turut
matur nuwun. Matur nuwun Mas Didi. Mugi-mugi lancar. Amin amin Bapak. Sukses kagem Cahyono Swantara. Nuwun, matur Suwun nuwun. Bapak. Yo coba saiki nuli. Oke, Mbak Nuli. Ayo Mat. Syarno Mat, yo. Yo, ada cantiknya Jawa Timur Indonesia co. Ada Nole bersama Cahyono Swantara. Yo. Yo. Hei, kere. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Nuli. Alam. Nah, pripun kabaripun Mbak? Sae. Loh, harus semangat no. Wong metune dibarengi Semangat. Rupane elek. Engko sesing ganteng. Iki Iki tika enek awakmu ora dimerconi meneh lho. Iki nyatane spesial kanggo kamu awak. bohong. Kamu pasti bohong. Merconi jeti sisane kanggo awak. Asem. Iso pas suwangkem. Nek untune. Ngono ki rasane Emang apa emang? ambus ya. Ngene iki malah awakmu gak sikatan lho. Lho sumpah aku lagi ki mau sukatan. Nggo wanduk ya met ya pisan ya. Lagune napa Mbak Nuli? Mbak Nuli. Anten rambutan mboten Mas? Lek tembangno aku iki lho jenenge Dian Brotoseno ki lho demen aku. Ayo ben sugrak rame lek. Oh Oh, iya. iya. Brotoseno melambangkan selentem ya Mas. Opo kuwi? Selentem. Kok iso selentem? Lah emang Romo ya, Romo. Wah selendro kok selentem. Selendro. Keliru. Aku batinku kok teko. Wow. Kleru, selendro. Sabar Bi, sabar Bi. Iya Yon, kabeh iki kekancan. Iya Yon. Memang yo kleru nyebut ngono lho. Ora apa-apa. Ya Bi ya. Memang diceluk sapa memang? TB. Ora oleh ngono kuwi kok iso. Ora oleh. Kok TB. Ki lho. Surane lho ya. Sesuk gawakno helm bener Mas Yon mau. Melok grup iki kudu siap-siap ndase rusak men. Lagune Dian apa ya Manas Brotoseno. Bratasena. Tembang lakon. Ayo. Rekate Dian Brotoseno. Ayo, Mbak. Ben pinulu. Ah ngono kok tak tambahi 80. Dek mok simbar jajak yen ngendika ku mlegar pindha kuntun satria panagapan mawa sindung yen lu mari Brotoseno Madiun. Brotoseno ning nggawa mercon. Oga. Kuwi dhewe torone gedhi kok meneh. Torone gedhi, aku nggo ngombe dhewe kok. Nggo dhewe. Aku wis nggo tewel ora usah tawa tewel. kawan ning Hey!
Yo, saiki papat yo, heeh. Sinten iki? Papat semuanya yuk. Fafat. Sapa kuwi jenenge Wiwin, Pira-pira? Susi, Rere karo Indah. Indah yo. Piramid bocah piramid. Pira-pira Mas bal-balan? Yo tombok kangen. Durung. Dereng. Durung. Fafat. Fafat 50 teko kabeh iki. Fafat. Fafat 50 sone wis apik. Yuk Fafat 50. Yo tombok kangen yo. Ah, iya. Gelang ali-ali Saduli kanggo tombo kangen iki Rasa jan mimpi durung butuh tani Rasa kangen wis bisa mari Rasa jan mimpi durung butuh tani Rasa kangen wis bisa mari Cakomet. Tak Slidru. Dawuh Mbak